monggo kepareng daya-daya Kakang. Ilir andore poso milir ta ijo royo royo tak senutek manten anyar Bismillah murwakaning ujaring akanda. Bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut asmaning Gusti kang kagungan sifat rahmat ingkang kagungan sifat rahim. Keparengi kawadaran punika murwakani lampah upacara adat ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Jawi keparengi kapurwakan saking mijiling temanten putri saking panti busana kersa lumarap sowan wonten ngarsanipun sagung para tamu. Keparengi kawadalan punika kakanthi Rama kayang ibu panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Ngasriyani sekeluarga kepareng daya-daya anganti kang putra temanten putri mijil saking sasana panti busana kepareng lumarap sowan wonten ngarsanipun sagung para tamu. Ana gondo angambar arung angebaki sasana wanda yaiku gandane kang putra temanten putri ingkang kersa mijil saking sasana panti busana kersa lumarap sowan wonten ngarsanipun sagung para tamu. Panti wis ngarani papan busana ageman keparengi kawadaran punika kang putra temanten putri adhedhasar wanodya sulistya ing warni angagem busana kang sarwa reta angemba busananing prames parinata prasasat kados ical sipating jalma sawanta pindha bathari ratih kang ngejawantah adhedhasar wanodya sulistya ing warna rembesing madu grana kang rungit lati kang sinundhik pinastika netra kang mblalak kebak rasa tresna duh jagat dewa Bathara ning donya ora ana lima ning jagat ora ana papat mung sawiji sekaring kedaton ing kawadalan injang punika Ananda Ayu Sinta Ottavia Bella keparengi kawadalan punika lenggah satata wonten ing kursi gading dampar winajang nggih kursi gading dampar kencana saged kasebat sasana rinengga inggih menika sajroning nala tansah angrantu praptaning satriya muda kang dadi kantilaning ati inggih sinten to punika ingkang pinangka temanten kakung Ananda Bagus Chandra kepareng ing ngrigung iras pantes wonten wujudipun adicara bedhol kembar mayang nggih Kalpataru Dewanan kepareng pinangka paseksen bobile samangke dawuhipun kang putra temanten nggih syarat sarana kangge anupati wonten pundi dunungipun kang putra temanten kakung mbok bilih sawetawis sagenipun lenggah anggana raras kang putra temanten putri wonten ing Siti Inggil Tinata Rata kalenggahaken wonten kursi gading dampar kencana
wonten ing kursi gading dampar winajeng kepareng menika saking kadang-kadang kula saking seni reyong Kimpung Gunung Jati kepareng angasta wujudipun kembar mayang nggih Kalpataru Dewa Daru kepareng angebut angupadi wonten pundi dunungipun Kang Putra temanten kakung daya-daya kakanthi manjing wonten ing sasana Daup nggih wonten ing sangandhapipun taruh pagdu kepareng ing kawedalan punika Kang Putra temanten putri monggo daya-daya kajengaraken saking Sitinggil Tinatarata kalarapaken wonten ing sangandhapipun taruh pagdu kepareng sakmangke niki nderekaken adat Widiwidana ingkang sampun sinengger wonten ing laladan telatah Jawi langkung-langkung kepareng dhawuhipun Kang Putra temanten makaten kepareng ing kawedalan punika kunjung dumateng Kang Putra temanten kadherekaken pengarak pengombyong temanten monggo daya-daya kakanthi manjing wonten ing sasana mulya kepareng ing riku sakmangke kadang besan kentun rumiyin saking kadang besan kentun rumiyin nggih Pak Bu mangke wonten adicara mapak besan kepareng monggo daya-daya kakanthi Kang Putra temanten kakung tumuju wonten ing sasana Daup nggih wonten sangandhapipun taruh pagdu masuk dodotira yo ha dodotira kumitir badai pinggir mumpung padang rembulan jembar kalangane yo kepareng ngabali atur kunjung dumateng keluarga ageng saking Katang Pisan Sutresna monggo daya-daya kadherekaken Kang Putra temanten tumuju wonten ing sasana Daup kepareng ing kawedalan punika Kang Putra temanten karasa kalampah Daup nyuwun ididonga pangestu saking panjenengan sami kepareng mbok pilih mangke kunjung dumateng kadang-kadang kula saking kanca-kanca paguyuban Sinoman adem ayem nggih kepareng mbok pilih mangke karasa paring berkah sholawat serokal sumangga nggih kepareng sak mangke nyaket dumateng sasana budaya nyaket dumateng sasana panggung kepareng ing kawedalan punika sak mangke dawuhipun Kang Putra temanten kadherekaken kalian kadang-kadang saking pagelaran seni reok Ponorogo Kimpung Gunung Jati inggih kepareng ingkang sak mangke nderekaken niki dawuhipun Kang Putra temanten nggih kepareng monggo
saking keluarga ageng Kadang Besan pengarak pengombyong nggih Duta Saraya kepareng saking keluarga ageng Bapak Imin sekaran Ibu Katemi ingkang saking laladan Desa Watualang Dusun Kerajaan Utara nggih Dukuh Kadipaten Ngawi kepareng ing kawedalan punika saking pengarak pengombyong temanten sedaya nderek nggih kepareng kecuali Kadang Pisan kentun rumiyin kepareng sak mangke wonten adicara mapak pisan nggih kepareng kawedalan punika pramila monggo daya-daya kakanthi rawuhipun Kang putra temanten kakung ingkang sakmenika mangke kersa kalampah daup makaten. Nggih kepareng saking kadang-kadang pagelaran gimbong budaya nggih diiringi to panaragan gak apa-apa yuk. Ya. As. Temanten kanggo sampun jaga ing gati sawingga ing kiri kemarin daya-daya kakanthi manjing wonten ing ngandhapipun Tarung Agung nggih wonten ing sasana mulya keparengi kawadalan samangke ingkang kersa kalampah daup Ananda Bagus Chandra ingkang samangke kersa ayahi daup kalian Ananda Ayu Sinta kepareng monggo daya-daya kakanthi tuwuh ing sasana mulya pater geter kaya ana teja kang manter mung karana prabawane temanten kakung ingkang mijil saking sasana linangga kersa lumarap sowan wonten ing sasana mulya gumebyar busananing putra pengantin kakung ngagem busana ingkang pinantes bareng Surya ngagem uluk kanigara angimba busananing nata lamun kadulu katon agung Prabu Mewah Prabowo agung ateges kebuka ning kaendahan kang setya adi luhung Prabu ateges pindha jejeg
Kang putra tamanten kakung kalamun to katuru tansah tetep tatak tutuk lan kebak ing tanggung jawab. Jengkaring temanten kakung saking sasana rinangga tumuju ing sasana mulya kepareng kadherekaken amarga saking kata-kata wonten wujudipun Bujang Ganong. Bujang Ganong ateges patih kang sekti amandraguna solah bawane nyenengake. Tujuh dumateng muja kanggo ingkang piniji kepareng tujuh dumateng Lepuden Mbah Warasena kepareng daya-daya amantep aji mantra sekti mantep aji mantra sekti pinuwun karsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa pinuwun karsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa mrih mangke Basukiwana kalis lir ing Sambikala kawuwet putra temanten saripit wonten ing sangandhapipun tarupan Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika ya karimal walidaini
kepareng praniti saged dawuhipun kang putra temanten sarimbit saking Ibu Juru Rias ingkang kondang kaloka saking telatah Kandangan Kadipaten Ngawi ingkang saking Eri Kamelani matur gunging panuwun kepareng ing kawadalan punika kunjuk dhumateng pepunden kula Bapak Warsena ingkang pinangka pujangga agung ingkang piniji kepareng ing kawadalan punika menuwun ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa sak paripurnanipun kadhawuhaken sak paripurnanipun kadhawuhaken wonten ing sangandhapipun Tarupagung kang putra temanten sak mangke estu pikantuk ridhaning Gusti Kang Maha Kawasa pikantuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang wujudipun wahyu jodho kang sejati wahyu jodho kang sejati prating donya ngantos dugi delahan boten wonten ingkang kuwawi misahaken kejawi tekdiring Gusti Kang Maha Kawasa amin amin Allahumma amin kepareng nut adat widi-widana ingkang sampun sinengker Allahumma sholli ala Muhammad Sallu alaihi nut adat widi-widana ingkang sampun sinengker wonten ing laladan ngandongan Megeri kepareng sak paripurnanipun kadhawuhaken saking keng putra temanten sarimbit sakwetawis kalarapaken wonten ing wiwara ngajeng nggih sakwetawis kalarapaken wonten ing wiwara ngajeng mbili sak mangke sakwetawis anggenipun larap keng putra temanten daya-daya kacancang mawi sindur daya-daya kacancang mawi sindur warni gula klapa kepareng daya-daya kakanthi manjing wonten ing Siti Hinggil Tinatarata kalenggahaken wonten kursi gading dampar kencana nggih kursi gading dampar pinajang kepareng sak mangke kersa nderekaken urut runcening adicara kepareng ingkang sak mangke kalampah saking kersaning pepunden kula ingkang hamangkukati panjenenganipun Bapak Sutarman sekalan Ibu Ngas Riyani sekeluarga iki kepareng ing kawadalan punika nderekaken saking keng putra temanten anggenipun tumuju wonten ing sasana mulya kepareng sinarengan kadang prikanca saking seni reyok Gembong Gunung Jati pun monggo nderekaken napa kepareng ing kawadalan punika kawistara keng putra temanten sampun lenggah satata wonten kursi gading dampar kencana nggih kursi gading dampar pinajang kepareng gebel kamardikanipun saking panjenenganipun Bapak Tukijan sekalian Ibu Tuminten kepareng hangayai wajib ingkang luhur wonten adicara methuk besan utawi mapak besan monggo Bapak Tukijan sekalian Ibu Suminten daya-daya nyuwun palilah salaman rumiyin kalian pepunden agung panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Ngas Riyani nyuwun palilah kepareng badhe methuk besan nggih angupadi wonten pundi dunungipun kadang besan sutresna kepareng monggo dipun upadi wonten pundi kadang besan mlakune jejer to Bu bapake nggak tengen ibuke nggak kiwa saka mangsa priyantun kakung aja gelem dikiwake menika angayai wajib ingkang luhur saking kersaning pepunden kula Bapak Sutarman sekalian Ibu kepareng piniji panjenenganipun Bapak Tukijan sekalian Ibu Suminten kepareng methuk utawi mapak pisan angupadi wonten pundi dunungipun kadang pisan tresna kepareng daya-daya kakanthi manjing
kakanthi lenggah satata wonten ing Sitinggil Tinatarata. Bobine sampun panggih Pak Tukijan, dunungipun kadang besan turut tresna. Nggih monggo dipun dherekaken kadang besan wonten ngajeng panjenengan wonten wingking. Ingkang baken bapake wonten teken, ibuke wonten kiwa. Ampun sah gelem nek dikiwake dadi wong kakung. Nggih. Bapak Tukijan monggo daya-daya kakanthi kadang pisan sutresna kepareng kakanthi wonten ing sasana mulya kapethuk kalian pepundhen kula Bapak Sutarman sekalian ibu ngasriyani sakeluarga neng omah bingung monggo-monggo katuran sugeng rawuh kadang pisan sutresna. Assalamualaikum Bapak Sutarman sekali Bu. Waalaikumsalam. Pun monggo-monggo sugeng rawuh monggo kadherekaken lenggah satata wonten ing Sitinggil Tinatarata dherekaken samangkikeng putra anggenipun lajengaken adicara ingkang karasa kalambang. Pak Tukijan salaman malih mengke terus foto Pak Tukijan. Salaman lajeng jejer temanten kapundhut gambaripun foto. Parengi kawadalan punika Geng Putra temanten sarimpit sampun lenggah satata wonten ing kursi gading dampar kencana nggih kursi gading dampar pinajang ingkang wonten ing Sitinggil Tinatarata kepareng kaapit rama kaliyan ibu nggih kadang pisan sutresna. Inggih keparengi kawadalan punika kepareng nderekaken menika saking sagung para tamu anggenipun lenggah inggih kepareng nderekaken ugi saking kadang-kadang paguyuban Sinoman adem ayem kepareng anggenipun peparing pasugatan ingkang angka sepisan menika wonten wujudipun snack kepareng kunjuk dumateng sagung para tamu nggih pengarak pengomyok temanten bilih sampun pikantuk wujudipun snack monggo dipun resepi kanthi mardu madikane penggalih kepareng ing kawadalan punika nderekaken saking kadang-kadang Prikonso Sinoman adem ayem anggenipun paring pasugatan inggih menika wonten setunggal
penampilan saking kanca-kanca Kimpung Gunung Jati wonten wujudipun tari jatilan. Ya monggo keparengi kawedalan punika kadang-kadang monggo daya-daya anglipur kunjuk dumateng sagung para tamu. Semangga.
Inggih matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng nggih kadang-kadang penari jatil ingkang luar biasa gandes luwes sak sulah bawane sarwa patut kepareng nggih ngeten niki Bapak Ibu nggih tetep dipun uri-uri budaya Jawi ampun ngantos karebut negeri sanes nggih kepareng dek nalika samanten infonipun seni reyok meh mawon direbut kalian negeri sanes pramila menika monggo sareng-sareng dipun uri-uri pokoknya nggih kudu sereg ditampilne ngono ya Mas ya nggih kepareng aja ngampi didaku karo negeri liya pokoknya iki mbeke dhewe nggih mangke ugi saking sedaya mawon nggih ampun kesupen nggih pokoknya nggih kudu sereg ditanggap reyok ngeten niki soalnya iki seni kebanggaane awake dhewe nggih heeh kepareng ing kawadalan punika kawistara Kang Putra temanten sampun lenggah satata wonten ing kursi gading dampar pinajak kursi gading dampar ketana wonten ing sitinggil tinata-rata kepareng ing kawadalan punika sampun kaapit rama kaliyan ibu inggih kepareng nut dawuh ingkang kula tampi sasmita ingkang kula tampi kepareng ing kawadalan sakmangke wonten wujudipun dadi cara krobongan jangkep ingkang sakmangke kapratitisaken sulisarira saking Erika Melani kandangan ingkang piniji kunjuk dumateng pepunden kula Ibu Yun Karyani kepareng daya-daya mranitisaken wujudipun dadi cara krobongan jangkep wonten dadi cara krobongan jangkep sakmangke ingkang angka sepisan wonten sembah kolbu kalajeng sungkeman kalajeng kacar kucur kembul bujana kalajeng unjukan makaten inggih kepareng ing kawadalan punika daya-daya kaderekaken niki saking kadang-kadang ben leren dhisik so padha-padha nyambut gawene niki saking kanca-kanca operator aku digolekke sumungkem ring Ibu Pertiwi so nggih ya kepareng kawadalan sakmangke piniji saking Erika Melani ingkang saking kandangan nggih saking pepunden kula Ibu Yun Karyani kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Yun Karyani ingkang minangka nyalirani saking Erika Melani kandangan kepareng daya-daya mranitisaken wujudipun dadi cara krobongan adicara krobongan ingkang angka sepisan wonten wujudipun adicara sembah kolbu wonten adicara sembah kolbu menika anggabaraken bobine panjenenganipun Ananda Ayu Sinta Ottavia Bella menika tansah ebak ing tegir ebak ing tegiring Gusti kang Maha Kawasa kang kacipta dados wanita kang ateges kudu wani yen ditata madhep-madhep miturut marang Den Suwitani kepareng matur dumateng ngarsanipun Kang Raka Kang Mas Chandra kula pasrah jiwa raga kula ngarsa panjenengan Kang Mas iya Cinta kene-kene nyaket marang pun kakang wong ayu nek
Donya iki ora ana 5 ning jagat, ora ana papat kang dadi kandilaning atining pun kakang ya mung sliramu Sinta. Inggih Kang Mas. Wis aja kadalarung-dalarung monggo. Daya-daya tak kanthi sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kayang ibu. Kepareng nut adat Widhi Widana wonten ing tlatah Jawi. Kepareng sowan wonten ngarsanipun tiyang sepah nggih Kanjeng Rama kayang ibu. Menika kirang prayogi mbok bilih ngagem duwung utawi gegaman. Pramila daya-daya kalolos gegaman kepareng kakanthi sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kayang ibu. Bapak Ibu sinedhane kang satuhu bagya mulya boten ateges piklar saking dawuhing bener agung-agungaken saminipun jalma nggih saminipun titah ing kawadalan punika Ananda Bagus Chandra kaliyan Ananda Ayu Sinta tansah ebak wonten dawuhipun Kanjeng Rasul ingkang antawisipun ridho Allah ridho walidin ridhaning Gusti kang Maha Kawasa mung karana donga pangestu tiyang sepakalaipun kepareng kawadalan punika daya-daya kakanthi kang garwa kinasih tumarap sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kaliyan ibu lagu dodok kaya tumungkul prasasat akles kekes kaya linolosan otot bebayune klimpruk kaya kapuk duh Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama kula kanthi kegarwa kinasih wonten ngarsa panjenengan Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kunya kula nyuwun idi donga pangestu saking panjenengan. Iya Chandra cah bagus putraku lan kowe cah Ayu Sinta najan to netes eluh nek esuk iki ning iki eluh kabahagian yo Ger Gusti wis paring berkah Gusti wis paring winih besok bakale kang gedhe kang rebuyuk godhonge kono besok yen kembang-kembange bakal arum lan bakal nuwuhake katentreman pujine wong tuamu inggih Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula tampi kula pundi-pundi pangestu saking panjenengan dadosa jimat paring dayanana kasantosan samangke nggih kula anglebur wonten ing samudraning bebrayan pikantuk ridhaning Gusti kang Maha Kawasa pikantuk berkahing Allah Subhanahu wa taala saengga samangke keluarga ingkang Allah bangun saged tercipta keluarga ingkang bahagia keluarga ingkang sejahtera saged kasebat keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah kepareng saparipurnanipun sumangga wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kayang ibu kepareng kalajeng adicara ingkang salajengipun wonten wujudipun kacar kucur guna kaya kacar kucur biyen liya sanak saiki dadi sedulur kacar kucur gambaraken donga pangestu kunjuk dumateng putra temanten mugi rezekine tansah sumulur ing mriku wonten wujudipun dele kawak kacang kawak beris kawak arta receh ugi sedaya sarwi kawak menika gambaraken bobile sak kawak-kawakipun sedayapun mangke luwih kawak kunjuk dumateng putra temanten
anggenipun lomba jebul samudra bebrayan ugi gambaraken tanggal jawab wiwit kakung bobile benjang pikantuk pamaganging karya sedaya sok glogok kaparingaken dumateng garwa kinasih datan ana kang kececer najan tomong sawiji beras aja kaya panjak reog ager rada entuk usil sithik dislempitne ning blakon jarine dana kenakalan nggih heeh beda meneh nek karo dalange wehna separo malah kowe inggih kepareng mbobile sampun pikantuk wujudipun Gunakaya saking kersane Keng Garwa Kinasih daya-daya katitipantun wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kayang ibu daya-daya katitipaken wonten ngarsanipun Kanjeng Rama kayang ibu sak mangke kasimpen wonten ing centong sisih kiwa Pak Bu nggih kasimpen wonten ing centong sisih kiwa mbobilih benjang sak wanci-wanci Keng putra temanten sarimbit kersa medhang lawang mangke saged kapundhut dipun paringaken kangge sangunipun anggenipun mangke medhang lawang makaten nggih kepareng saparipurnanipun kacar kucur Gunakaya kepareng menika wonten wujudipun Kembul Bujana Andrawina nggih dahar Baga Jenar kepareng ing kawedalan punika adhedhasar wanudya sulistya ing warni trahing kusuma rembesing madu Ananda Ayu Sinta Oktavia Bella kersa andedulang ingkang garwa nggih kanthi kebak rasa tresna dicekel janggute Mbak dipun cepeng janggutipun didulang mak lewek sing rada akeh wae heeh kersane ketoke iki mau ngantene kakung ya urung sarapan kok ya inggih kepareng ing riku gilir gumanti kunjuk dumateng Keng putra temanten kakung panjenenganipun Kang Mas Chandra kersa andedulang ingkang garwa kinasih kanthi kebak rasa asih inggih kepareng menika anggambaraken wujudipun Baga Jenar menika wonten maneka warna rasa wonten rasa eca wonten rasa asin wonten rasa pedes sok kala mangsa nggih wonten rasa gederipun kepareng menika anggambaraken mbobile benjang anggenipun lelomban gebyur wonten ing samudraning bebrayan menika tansah kebak gudha lan rencana pramila sok kala mangsa nggih wonten ecane nggih sok kala mangsa nggih wonten getire nggih wonten paite kepareng ingkang baken tansah manut miturut warang dawuhipun Kanjeng Rama kayang ibu nggih pikukuhing tiyang omah-omah menika namung 3 perkara nggih menika pitutur piwulang ugi pituduh liring pitutur menika nggih saking tiyang sepah kalihipun ingkang pitutur dalanipun bebener wondene ingkang kalih piwulang menika saking ngarsaning para alim ugi saking para ulama nggih para guru kepareng sakmangke mbobile anggenipun lelomban gebyur ing samudraning bebrayan kudu sregep sowan wonten ngarsanipun Rama Yai para alim para ulama para guru ing riku kang bakal ndadekake pikukuh ingkang angka 3 yaiku pituduh nduduhake dalaning bebener lho nggih manut miturut tataning agama kepareng ngabekti wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala kepareng saparipurnanipun Kembul Bujana Andrawina menika wonten wujudipun unjuk Tirta Perwitasari Tirta Perwitasari kang ateges banyu panguripan kang kapundhut saking duduh degan sing tuwuh sepisanan kepareng menika mengko werdi nggih anggambaraken kepareng kunjuk dumateng Keng putra temanten ngimutaken dadi manten menika seneng ning aja nganti seneng dadi nganten wis cukup sepisan dadi sak lawas-lawase ora ana kang kuwawa misahaken kejawi tekdiring Gusti Kang Maha Kawasa saengga sakmangke pikantuk donga pangestu saking sedaya ingkang rawuh
saking sagung para tamu, para pepunden, para pinisepuh, rama yai, para alim, para ulama ndongaaken sedanten estu sak mangke pikantuk ridhoning Allah Subhanahu wa taala, wujuding wahyu judo kang sejati prapting donya ngantos tindahan saengga keluarga ingkang kabangun sak mangke tercipta keluarga ingkang sejahtera, keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Amin amin Allahumma amin. Kepareng matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan gunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Yun Karyani ingkang pinangka sulih sarira saking Erika Melani Kandangan. Keparang sampun pranitisaken wujudipun kerobongan kanthi cekat serikat turya trengginas anggenipun pranitisaken kerobongan jangkep. Nggih matur gunging panuwun gunjuk panjenenganipun Ibu Yun Karyani ingkang saking Laladan Telatah Geneng. Nggih kepareng ingkang wekdalan punika kalajeng nggih kalajeng foto keluarga. Nggih foto keluarga monggo kapundhut gambaripun kaapit rama kang ibu mangke kangge sujarahing putra wayah. Sak mangke sak paripurnanipun rama kang ibu ki kadang pisan sutresna niki kula mboten nampi dawuh seratanipun asma panjenengan ingkang pantes nampi pakurmatan foto Bapak Ibu. Menika ingkang mangke kapurwakan saking pihak temanten kakung rumiyin nggih saking keluarga ageng Watu Alang nggih Kerajaan Utara, keluarga ageng saking Bapak Imin sekalian Ibu Katemi, keluarga ageng temanten kakung ingkang pantes nampi pakurmatan foto Bapak Ibu. Kepareng ingkang wedalan punika seratan boten wonten pangapunten kula boten saged nyebat asma panjenengan ingkang baken menika keluarga ageng milai saking Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D, Bude, Bulik, Pak Lik nggih, Kang Mas, Mbak Yu sedaya mawon saking keluarga ageng temanten kakung utawi keluarga ageng Watu Alang. Mangke sekalian boko sekalian kasuwun nyaket dumateng temanten Sarimpit kepareng kapundhut gambaripun kangge sujarahing putra wayah. Monggo niki saking pengarak pengobyong temanten Pak Bu nggih ingkang pantes nampi pakurmatan foto. Kula mboten saged nyebat asma panjenengan setunggal boko sawiji. Kepareng ingkang wekdalan punika daya-daya sekalian boko sekalian nggih sekalian boko sekalian nyaket dumateng temanten Sarimpit amargi sak mangke kersa kapundhut gambaripun kangge sujarahing putra wayah nggih saged kasebat untuk kenang-kenangan anak cucu nanti nggih. Kepareng monggo saking keluarga ageng Watu Alang rumiyin. Kepareng lepat ampun kirang pamunten Bapak Ibu mrihadicara sak mangke mboten kadelarung-delarung. Kepareng kula nampi dawuhipun saking kadang-kadang sinoman mbobile hadicara resepsi temanten enjang punika panyuwunanipun wa insyaallah nganti boten ngantos adan dhuwur kedah sampun paripurna. Kepareng ingkang wekdalan punika foto keluarga saged kalajeng nggih foto keluarga saged kalajeng Pak Bu. Wonten niki kula nglajengaken hadicara ingkang salajengipun wonten wujudipun hadicara pasrah ugi pasrah panampi ingkang sepisan pasrah saking pihak temanten kakung sulih sarira pinangka talangipun basa saking panjenenganipun Bapak Imin sekalan Ibu Katemi. Kepareng samangke ingkang piniji kunjuk dumateng pepunden kula Mbah Wo Supri nggih Mbah Wo Supri piniji pinangka talangipun basa. Kepareng ingkang wekdalan punika monggo daya-daya miyat saking sasana lenggah tumuju wonten para ngajeng saperlu ngaturaken atur pasrah panggula wentah wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu. Kunjuk dumateng Pak Imin sekalian Ibu Katemi kasuwun jumeneng sawetawis Pak Bu nggih angapit talangipun basa saking panjenengan. Monggo kepareng wedal katur kunjuk panjenenganipun Bapak Kasun Supri semonggo.